ingkang mengku garwa kelawan ibumu mban Sambiga Nalindring parang gumewang Prabu Minangkudha. Prabu Minangkudha wigatimu. Kowe nalika semana utusan karo ponokawanmu nyolong manuk antakuran ing wis diolah dening ibumu mban Sambiga, ayo tak jaluk. Ayo tak jaluk. Ora san dadakaken gunem tanpa guna. Kowe meneke apa ora? Nek ora, kowe ora tak anggap anak. Nek meneke kowe tak anggap anak. Yen kowe ora menehake, luwe-luwe kowe wani karo wong tuamu. Apa njaluk tak pulosoro dene wong tuamu Minangkudha? Gaglak limpamu, ha? Iki to wangune nayakaning puja dewa iki dasar para nyata. Sapa kowe? Nalindring puser bumi Prabu Rengganisura. Minangkudha aja wani ngancam karo ratu Gustiku. Ayo, langkaono kuandane ing Rengganisura mati dening aku. Wah. Iki ana pamundutan, Teng. Apa? Jenang gula. Wah, apik kuwi dienggo conto karo kagem para pinanganten sak karone. Ya. Sing bareng arep nyekar ya nyoba karo ora nyoba ning ya ben nyambut gawe. Ya. Ibu Prastiwi. Ya, sing sepuh. Prastiwi iki pancen. Tak kira wong keplok jebul wong remet plastik cedak mik. Kresek-kresek-kresek ngono. Ya ora apa-apa. Dibawani, dibawani. Dandang gula panjet ya apik. Ya. Utawa nek anu ya gegarane ngono ya apik. Ya. Waton ketibane jenang gula. Ya. Monggo. Boko siji ora rampung pandunan lelagon reng aya. Neno neno. Mangga apa? Pocong apa nggih? Heh? Pocong. Mbok liyane sing luwih cendhak ana ora? Alarm. Heeh. Dadi bapane ming tane nane terus jenang gula. Eh ya karang wis piyai sepureng nek nembang dawa wis ora. Mangga. Nel. Sik golek iki. Ilmu iku awang niatku ki nyontoni saire iki sair wong gegarane wong rame tutup pondok tutup rupa mendati panutan sing apik kami ngelmu iku rante balung iso ngacung garen ora ya wis ben ora apa-apa. Selamat
Dreng Durhangka Yeah.
iki mau jenenge jenang gula to lho? Iya, panjen jenang gula. Karo pamundutan sing iki sisan gawe mumpung isih pelok barang. Iya. Diwaca, Gum. Tak tonyo. Aku ora iso maca iki kon maca. Nek sing nyuwun dadi ati ya. Mangga. Hati-hati diaturake engko ndak selak wektune kentekan. Ya. Monggo, Mbak Ayu. Ya. Purwalestari. Heeh. Gegarane wong akrami. Yo. Jan bener gegarane wong ngakam iki dudu bondo dudu rupa. Contone aku, rupaku elek bojoku ya elek. Ha iya. Padha. Thank you.
nonano. Mangga. Undang jaipong sikilmu nyirik-nyirik kaya ngono rek. Ha kaya obah dhewe rasane. Mbok kaya Bagong kuwi lho anteng. Kaya anteng kok. Oh. Merem e. Mulane kok kaya mau ngrasake kok jebul ngantuk. Tuman wae bocah iki nek ora. Wah! Jan tonjo tenan iki mau jenenge Kertanyana. Kertanyana nenggel sirahmu kuwi apa piye ora? Mau jeneng dadi ati kok. Ayo. Dadi apem. Dadi ati. Dadi apem ora. Terus ke. Apa itu nanti ke? Tutup bonda tutup rupa. Ya ya ya. Yo. Angga. Diaturake komplit komplit yo kae aku ora ndereke ndara puja diwaro pujangkara suwane ngersaning penemban pan maramurti ditutke ngundhak seneni mbok randha sambega yo suwani yo rek yo suwani karo bapak ya wis dhisik ngono kok yo monggo yo ning yaning naloko
kati langit ingkong sorote tan badan om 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 mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng atma jakungger pujo dewa wonten pengendika ing adawuh bapa Remban. Apa dene pujangkara inggih wonten timbalan bapa Remban Kakang Semar Nala Gareng Petruk apa dene Bagong wonten dawuh Remban nggih wonten dawuh Remban nggih wonten dawuh Remban wonten pengendika ingkang dawuh Remban Atmajaku sakarone marata gage midanget to ingkang dadi dawing wong atuamu ing ngarga peni ya Begawan Padmana Murti mula ingkang sekawit sira ndak dawuh supaya mboyong kelawan peksian tatwulan lan ndak dawuh supaya ngreksa kelawan peksian tatwulan mau sayektine pun bapa ingkang dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan lumantar peksian tatwulan
ingkang pranyata kuwi buron utawa beribran ing kemapan ana ing kayewangan. Lan sumurupa puja dewa padene pujangkara. Sira ndak paringi wujuding peksi antat wulan mau, sayektine amung sira sakloron ingkang pantes. Nampa kanugrahaning dewa ya kuwi wahyu ning kanalindran. Ing mapan ana ing peksi antat wulan. Mula wektu dina iki sira ndak timbali swana ning arga peni ya pertapan kene. Mung bakal pun bapa dawuh supaya sira enggalo bali marang ing dusun dadapan. Peksi antat wulan ingkang endah kae mau tumuli sembelen. Sawise mbok sembelih tumuli olah nanut marang rasamu sarta pekarmamu puja dewa. Sawise mbok olah anut marang kekarepaning rasamu tumuli siraing peksi mau sira ingkang keduga dahar atmajaku puja dewa kang mangkono dadi jalaran ya kuwi wahyu kanalindan bakal manjing angganing atmajaku siswa ingkang dak tresnani ya kuwi sira kulub puja dewa ngger miyat langan ing kalangjuan aglar pandan moncar om tinon ler kekonang surum sorot etan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katigo ing mekaten bupo meremban iyo mojo nganti kedisian dinding pawongan ingkang weruh lan ngerti lawan peksi antat wulan moro siro pun bopo tundung soko pertapan kebat balio marang dusun dadapan maturo lawan ibumu yoku imban sambiko ngon kita bakal ngolah kelawan peksi mau prasto dao patuko nai telo mekaten kulonjun pamit madal pasilan wangsul datang dusun dadapan semantun ugi kula ingkang putra pun pujangkara nyuwun pamit bapa panembahan Kakang Semar anak-anakku sakloro niki awat-awatana ya Kakang Nayantaka inggih ngestaken dawuh panembahan Semare koten prayetna smurires sidam sekaring bawono langgeng ii lah kok dadi sakpung ngriat majaku sakloron puja dilan pujangkara kaya melang-melang rasaku ninggal jejabang ning tepi ning balumbang apa ya bakal ana lakon ingkang nyandung nyrimpet lawan laku ning anakku sakloron ya to nggir pun bapa ora bakal negakake bakal tak memanuki lakumu prapteng ana ing dusun dadapan mbok menawa napa-apa ubayane aja nganti bali jani begawan Padmono Murti Oh.
Kuning lekas lo kita leno tenggi tum om om anggone wis tau omong karo kowe ton dik aja sok gampang kegoda karo piyayi kakung arpa kuwi Nalindra ijik enom ning nek kowe kepilut ora ta terus saiki kelangenane anakmu tok sembelih terus tok olah wujud gule kaya ngono kae tok simpen iki jane karepe apa bareng kowe tak takoni kersaning Sang Prabu Minangkudha tegese kowe ngorbanke kelanganane anakmu nuruti karo senenge atimu dhewe kowe iki ngerti ya kaya ngono aku dikongkon tuku rokok ning Pancawati mau ora mangkat adohe ora jamak jebul kono waruke tutup kabeh ora kelingane hari besar iki hari apa ayo mpok ning butuhe kono iki tutup kabeh kok ya iya mak jebul ming dilimpekke arep glembuk karo adiku wadon Mban Sambega. Piye ngono nek nganti anak-anakmu do teko takon kelanganane manuk antar wulan aku kono ngomong apa? Nek ora wani nutuh karo mbokne nutuh rombok dene. Terus aku dikon ngomong piye coba? Mbak Yu, piye? Kowe ora usah bingung. Yen mengko pujo dewa lan pujangkara tekan ngomah wis bali saka pertapan Arga Peni kowe ora usah dadak bingung rasamu mengko yen takon manuke menyang endi peksi antat wulan kok ora ana kanduwa yen to peksi antat wulan ucul saka kurungane ya Mbak Yu mengko nek anakmu do gelo do nangis piye mengko aku sing tanggung jawab Mbak Yu gunjang Kancing Langit kelap-lap aton
lir kincang ngerisang mawe gandrung ing ngatren joswaning pujot yopo jangkoro kagiat ngeimban sambiko anjulo wekasan manut yoyo tomo ngambar arum kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayek kanjeng ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mbok randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk mbok randha kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya pujo dewa pujangkara ndak tampa pangastining pun ibu tampan ana. Kakang Semar ndak tampa Petruk ya ndak tampa nggih. Piyengger dawing wong atuamu Begawan Padmana Murti apa ya wis mbok tampa kang dadi dawuh pengendikan. Nembe kemawon sowan dhateng Kanjeng Bopo mrembantu muli kula kadhawuhan wangsul dhateng duka ndadapan ingkang wigatos mastuti dawuhipun Kanjeng Bopo Penemban Padmana Murti. Dawing Penemban Padmana Murti peksian tatwulan dinten sak mangke kula suwun Kanjeng Ibu lire bakal mbok jaluk. Nyatanipun peksian tatwulan menika panjalmaning kanugrahan ingkang sak mangke dipun dawuhi dening Bapa Penemban Padmana Murti kinenan nyembelih sasampun menika badhe kula ulah manut dhateng pekarmanipun ingkang putra pun puja dewa krana menawi kula saged anedha peksian tatwulan menika sak mangke badhe kadunungan kanugrahaning dewa Kanjeng Ibu. Oh kungkir anak upama aku mbok dakwa luput pancen lupute ibumu berdasari yora mokal ing atase wanita kok mbok dok jaluki supaya njaga wujuding manuk sumurupa ya pujo dewa takono budhemu utawa mbokmu gedhe ingkang tak pasrahi supaya njaga lan peksian tatwulan peksian tatwulan dina samengko ucul saka kurungan mbuh menyang endi papan dununge nggir Kanjeng Ibu. Oh adikku di adikku pujangkara kaya ngapa dukani Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti yen to ngawruhi panjenengane priksa yen to peksian tatwulan ucul saka kurungan adikku di kepiye. Aduh kakang mas kula mboten saged matur tinimbangane Bapa Penemban utuh marang puja dewa lan aku nampa duka saka Bapa Penemban Padmana Murti ujang korayu digoleki nganti sak ketemune adikku cabangku. Oh
nangisi wong wis tak niati kok. Kowe ngorbanke puja dewa karo pujangkara ming tok nggo nuruti karo kesenengan pribadimu. Pripun to Gusti Ayu? Lah kok dadi sampeyan mboten teliti anggenipun kula wentah dateng peksi antat wulan. Kang Semar ora sakakyan gunung tanpa gunung. Momongamu pujo diulan pujangkara kae turna aja nganti kesluruh dalan sing kleru Kakang Semar. Enggeh. Ngestake dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati Kakang Nayasaka. Lurah Petro kok mboten tindak. Ngene ujane arep jujur ning kok isin, mboten saisin. Kowe ta jenggoro-goro wae ujane weteng kula lara. Mergane kula niku saking omah dereng sarapan. Padha karo aku terus aku rumping telu. Lho. Aku rumping telu iki piye ora? Iki mbok iki kaya kepengin diisi. Kula tak nderekke Kang Putra ning kula tak nyuwun sangu ya nggih Gusti Ayu. Ana kawan Petruk sak cukupe njupuk ana ing mburi kana. Gareng karo bapakmu ya diwungkuske sisan nggone anakku ora bali suwe. Oh nggih. Ya Gong. Oke. Gong, Gong, ora malak, ora malak. Iki mung kari setengah cething iki dienggo wong papat. Wis. Lawe, ayo iki. Iki dengkulmu iki banyu asa-asaan kok. Kayak jangan nih. Jangan, jangan ora. Ngawur. Anget ya, Truk? Anget karang. Banyune dhuwur iki kena crengenge dadi anget. Edo golek lawuh ning lemari kono yo. Yo. Ora ketang tempe-tempe, po tahu-tahu. Tahu ro bokong mboten usmoh. Ora goro-goro kok bedhekan ora. Karo nggo nganu lho terus karo nggo nyelamur moh senane ra wis tahu ya tahu tempe ya tempe no. Wis aku entuk tempe. Iki garang iki gak iki wae apa Truk? Ceker wis dikrokoti ngono kok. Ora apa-apa garang iki seneng balungan kok. Ya sak karemu tak. Ya iki. Semar dirawi lombok wae ya Truk. Heeh. Truk. Kok ditutupi rapet ki apa iki? Ah dibuka ora apa-apa. Engko senani. Ora. Udus. Truk. Iwak pitik. Iwak pitik kok semene cilik. Gemak apa ya? Sajak. Pengen mana gemak? Colong apa Truk? Ya plastik lah apa. Waduh plastiknya bolong ya Truk. Adi boneng lemah tau gue ini ngapur kok matamu ini gede nih raperu. Matamu. Ah malah unek-unek ke. Ini plastik bolong plastik udah kaos kaki kok dinggo. Ambune enak ora. Aku ora doyan tak pangane. Oh kuwi senengane nekat kok. Yo mangkaja. Yo yo. Ki aja nganti kunangan lho, Gong. Tetes-tetes duduwe. Wis men ta apa tak dilatane. Yo. Matur Mbok Rondo Sambiga njaluk pamit wis diparingi maem. Heeh, yo matur. Yo, yo ayo. Nganggo iringan ora sah. Ming batur kok nganggo iringan. Sampun paripurna kula nyuwun pamit. Pamit. Pamit Gusti. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun nggih tak nderekke Kang Putra kok ndak malah saya adoh. Iya sing ati-ati banget. Aturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa. Katingal sumunar cahyanipun sasampunipun siram jamas Dewasraya pancen bener mengkono. Kepareng paduka, aku dawuh karo kowe takon ngolah wujuding peksi antat wulan. Sambiga, mara coba. Aturna ning arep aku bakal tak dahar peksi antat wulan kaya nalika wis tau tate tak ngendikake karo sira.
Yayi Mban Sambiko nyuwun pamit badhe kula pendhet pecekantan wulan sinuwun. Iya sing ati-ati. Jupuk olaning peksyanat pulang kok malah ngelumpruk. Kowe nggondeli kampung yang pun kakang ini ngopo Sambiko. Tiwasan sinuwun olan peksi ingkang sampun kulo papanaken kulo singetaken montering sak lebeting papan. Ical sinuwun dulu ilang piye. Ical mboten wonten ingkang papan enggen kulo olah-olah. Kula wau kula sampun kula wadahi kanthi sae badhe kula aturaken dhateng jengandika nyatanipun ilang sinu. Oh la dalah piye kok ilang ki piye? Puncang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kapet jauhno kulon derek kulo sampun buti doyo seksinipun mbak yu kulo kekalih. Yo aku percaya neng mesti neng sing nyolong peksi antat wulan dek kaya mau aku nyawang kelurah bagong ki katok e kebus. Engko ora klebus banyu kok kaya kuning-kuning kaya bumbu gule. Mengko gek dicolong ki lurah Bagong sing katoke dienggo gembol bentoyong kae mau ketok banget. Lah dalah candak malinge Pak. Bagong kuwi sapa? Agung menika pono kawanipun anak kula puja dewa lan pujangkara. Mesthi wae kurang primpen nggonmu. Nyingetake peksi antat wulan. Sambiga, kowe ora bakal tak tinggal. Kaya janjiku kowe bakal ndak mengku garwa. Ning luwe dhisik kudu ngoyak anakmu puja dewa lan pujangkara aja nganti adoh playune. Manjinga kalpi kaya tak kanthi ngoyak anakmu puja dewa lan pujangkara. Sambiga. Koten prayetno semoriris titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oh sing sabar mboten sah nangis ujaring para sepuh sami ngendikaken nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal cepak. Mbok menawa niki dadi pacobaning dewa sampe rajengipun kedunungan wahyu kanalindan lumantar peksi antat wulan Kakang Semar nggonku bakal ngupaya menyang endi. Ya ngabure wae ya ora weruh kok sampean niku. Kula dhewe ya bingung, Den. Mangkiriyen Ndara, kendel. Kang ibu sajake goroh. Goroh piye Petruk kuwi aja ngawuh gawar ngawur. Kuwi aja ndakwo ibuku ngendika goroh. Nggih. Mergi sareng kula mlebet wonten ing pawon. Bagong nemokke olahan manuk
sing dipun dibumbu gule. Niki napa? Ning pun kula cuwil cekere. Bagong wong edan. Lah mung cekere kok ora apa. Kaya sedep kula serotok ngono kato daginge. Kempuken leng ora. Iya. Apa pancen bener Petro? Adi presani nek mbono bener barang. Moro coba tak perisanane apa bener peksi antat bulan Petro. Nggih, dibuka niku tutupe. Angel ra jamak-jamak. Toklim ya, Gong. Heeh. Aku tutup kok dadak toklim ki apa? Altedol. Altedol, altedol. Di rada nyengko, Den. Iya, Petro tak perisanane apa manuk peksi antat. Yayi Pujadewa wonten dawuh Kakang Mas. Bener Kanjeng Ibu teko kaya mengkono. Mentala Dura lawan aku lawan sira Yayi. Iki wujuding peksi antat wulan. Lah pancen malah wis kepasang Yogyakarta Jawa ngino. Ngino Kebumen. Hura. Semar nendang mlengse wae mempeng. Didahar mawon Dara. Mengke ndak malah selak wonten sing ngarepake peksi antat wulan. Kakang Semar. Sirahe manuk bakal ndak dahar. Jeroane tak pasrahke marang Yayi Pujadewa. Kepareng kula nampi nanging mboten sak menika anggen kula nedha wujuding jeroan peksi ndak semanggake lawan sira Yayi Pujadewa Jangkara. Jangkara lu wonten dawuh bareng pun Kakang mangan siraing manuk antat wulan krasa salit mbok kresake lho kowe krungu apa krasa sakit salit li liya tenjang sisan ora tak kira kiye gigi dengkulmu ora. Aku ngelak Petruk. Gong, golek banyu. Yo. Kakang Semar aku ngelak. Nggih. Bagong iki kaline bening. Heeh, oh, Pak. Tak ciduke kene. Golek godhong lumbu. Hah, godhong lumbu. Sing ora iso mbrebes banyune. Heeh. Nang kono goleke dhuwur kono. Iya, iya. Tak antane kene ndak kaline dinggoni wong. Iya, iya, iya. Kali kok ninggoni wong iki piye wong. Nyo. Sewa. Nang kono sik. Wadut. Loh, bandemi ta. Wong tuwa ora ngajar ora. Arep dinggo ngunjuk kok banyu sendang masa ndara banyu kali. Kakang Mas kula ing badhe ngupaya toya. Supados kinarya jambi salit Kak Mas Pujadewa. Ya yu sing ati-ati. Yata laruta saking kutha Sang Kurukala. Yen namutusa Sang Sri kocap kacarita. Kendel Sang Pujadewa liwus nyondahar sirahing peksi antat wulan. Kocap lampahing gajah Antisura. Nyumurupi Sang Pujadewa tanggap bila menika ing kedunungan wahyu ning kanalindran cinandhak mawi trale den unggahake wonten ing gigir binekta mlajar Sang Pujadewa wau. Aku ora ngerti pono kawan Petruk lah kok mau ora lenggah neng kene nggih. Lah niki selo sing nggo lenggah niku tumundi ya? Golek ana Petruk. Gus.
Doro Pujo Dewa. Halo. Doro Pujo Dewa. Bagong Bendara Murauno. Siapa? Pujo Dewa, Kakang Mas Pujo Dewa. Welo. Gus. Gus. Ngopo Bagong? Lah niki. Wah, oh, Pujo Dewa kok irunge kok sosis. Kaya ngapa itu ndadak ning kono iki ora rene lho, tak tunjuk lho. Padha aku mau. Heeh. Nang kali truk, eh nggo rabuk. Jenes-jenes iki kenapa itu? Mboten nonton e. Lho, Gong, eh. Kok ana jarik disuwek-suwek. Wah, iya ana, Kak. Coba kono ana. Lho iki ana. Wah, kae ya ana, Kak. Lho, sik kene kok putih. Wah, suwekan. Asem e. Kaya popok e. Jiji ora. Petro dalem. Yen ngono ana wong kang boyong kan Kakang Mas Pujo Dewa. Lah nggih, lah niki sing ngroko nyuweki sinjange. Jarike diurutke niki paring sami to karo sampean kene nututi ndoro. Tak tututane pono kawan Petro. Dari jagat ngupaya wujuding peksian tatmulan. Lah kalau ada wujuding bocah bagus saka Karang Pradesan ora pangen gembol wujuding peksian tatmulan ini wis diolah katon saka kene yang tak jaluk saka diwenehake patoban sing gedhe pangapura tibani jemparing legane atiku kowe. Tulup ya ini ngenangi bendaraku. Eh pun den ora popo Kakang Semar Yoming rada kaget. Eh pun mboten sah digagas. Nek sampean gagas sing werna-werna ndak malah mboten kanten-kantenan kengroko dibujong terus. Iya Kakang Semar. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok
Gumaruda Guntur ketup lumembak penyukang komambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur piyati. Sengguni kelawan tendhawuh wis ana pirang dina negara Ngastina kumplang ora ana nalindrane nanging wis dadi tekating Rengganisura. Aku ora duwe niat kepengin lungguh dampar ke Prabu Ngastina mung jejegake kelawan negara Ngastina iki supaya ana ingkang bener-bener kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Inggih. Lajeng badhe pinten dinten malih anggripun nenggo dhateng pusaka Ngastina Kyai Antisura. Ora sah dadak samar. Saka petung aku ora suwe meneh mesti ana pawongan ingkang kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina ingkang diboyong dening Kyai Antisura Naga Bertala. Nyandang coro karang pradesan kowe wong saka desa digendong dening Kyai Antisura dilungguhake ana ing dampar. Nyuwun pangapunten nami kula Pujo Dewa saking dusun Dadapan atmajanipun Mbok Rondo Sambiga. Nadyan kowe wong desa nadyan kowe anak rondo neng kowe ketun kuat nglungguh dampar ke Prabu Ngastina nyoto panjenengan sesembahan kula Raden. Suki Sengguna Sengguna iki nadi truk Ngastina ngono kok. Wah iya lho kok ndara pujangara kok lenggah dampar ke Prabu Negara Ngastina. Bagong aku dhewe ora ngerti sinuwun nami kula pun Rengganisura menika patih kula patih Naga Bertala. Dinten sak mangke kula ingkang badhe ngakoni jendraning kedados nalindra wonten negari Ngastina sejuluk Prabu Pujo Dewa sarta niki kadangku Yayi Pujangkara. Inggih monggo anginipun badhe paring dawuh. Weh la iki kok ana candisa dadi ratu ya iki. Ah ya karena rejeki kok ya Truk. Heeh. Ning apike sing arep dhewe kon minggat iki. Hah? Sing arep dhewe kon minggat. Ki wisa iki. Sapa jenengmu? Rengganis? Rengganisura. Dratapan adikku dratap ora sok werna-werna to Gong. Tak laporke nang Pultades. Pultades ki ngendi omongane iki kon gabung karo rombongane aja nang kene. Sengguni lawan tendang kowe tak luari golek ana Ratu Ngastina kono ya aja mapan ana ing kene ora dikarepake karo perjurite sinuwun Prabu Pujo Dewa. Yen to pancen kaya mangkono sinuwun Rengganisura paduka sampun nyebat kula sinuwun namung kula menika andhanipun sinuwun Prabu Pujo Dewa biya arakna mring sagung para nayaka punggawa Ngastina ingsun ingkang madeg nalindra negara Ngastina
jejuluk Prabu Pujadewa inggih ngestaken dawuh. Eh lah Pujadewa lan kowe pujangga. Lah kok dadi wis gedangkrang sila tumpang ning negara Ngastina. Iki sapa? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ngerti ya, aku bapakmu. Ingkang mengku garwa kelawan ibumu Mban Sambiga Nalindring. Parang gumewang Prabu Minangkudha. Prabu Minangkudha wigatimu. Kowe nalika semana utusan karo ponokawanmu nyolong manuk antakulan ing wis diolah dening ibumu Mban Sambiga. Ayo tak jaluk. Ayo tak jaluk. Ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Kowe meneke apa ora? Nek ora, kowe ora tak anggap anak. Ni nek meneke kowe tak anggap anak. Yen kowe ora menehake, luwe-luwe kowe wani karo wong tuamu. Apa njaluk tak pulosoro dene wong tuamu Minangkudha? Gaglak limpamu, ha? Iki dadi ratu tenan lho. Do Setya Bekti. Renggane sira gila-gila kelimpah. Iki ora wangun ngene, Gong. Ora dadak werna-werna to. Ora usah dadak melu-melu Bagong mengko ngerti ana babaring lelakon. Nggih. Yo, do nonton sing do gluke yo, Gong yo. Yo. Kita wangunin ayakan yang puja dewa iki dasar pula nyoto sapa? Nalindring puser bumi Prabu Rengganisura Minangkudha aja wani ngancam karo ratu gustiku. Ayo langkaono kuandhane ing Rengganisura mati dening aku. Tapi tandangmu nyokot gulu upama dudu aku wis pedhot mestaka karo awake Prabu Minangkudha clorong pusakaku ora jengkilang ku andamu aja duntang nata Prabu Minangkudha barang. Pusakaning Sang Nata Prabu Minangkudha. Nalika semanten, Noyanaya Baskara titimangsa kenging dadaning Prabu Rengganisura. Butul Pating Walikat kenging dadaning Patih Naga Pratala. Butul Pating Walikat parandene kendang kapracondang kontal nganti mlebet wonten kedhaton negari Ngastina Sang Rengganisura. Thank you.
wong tuane Puja Dewa Pujangkara. Aku Begawan Padmana Murti. Ayo, aja ngamuk karo anakku. Loh, aku ki bapakne kualon, aja ngaku aku. Kowe arep ngrebut manuk antat wulan tandingana kridaning Padmana mati dening aku kowe sing mati. Campuh rame Begawan Padmana Murti Noto Prabu Minangkudu Noyana yo Baskara Titi Mangsa telas tulising Priagung kekalih babar sadining wujud Sang Noto Prabu Minangkudu babar Raden Arjuna Mban Sambika mapan kapika badhar Sang Wara Sembadra Begawan Padmana Murti Bagar Noto Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ayo kamu larak tenan toh Sembadra karo Janaka. Kakang Prabu iya. Kok ora bekasing yen mekaten. Ora lah kok dadi Sembadra dadi randha barang ki ngopo? Goleki karo Kanjeng Paron. Lho, lungane ndi? Lunga sing dijak mung para Sri Kandi. Aku ora tau dijak. Sri Kandi ra tau rewel. Ngejak kowe rewel terus. Rewel iki mergo tresno. Nek ora tresno aku ora rewel. Wis. Ora san dadak werna-werna. Awase iki mau padha ngupaya Wahyu Kanalindran kasinggan mekaten Kakang Prabu Arjuna wonten dhawuh. Ingkang menang nurunake Nalindra lan kepanjenengan Wahyu ning Nalindra kuwi mung anakmu. Anak kula. Iya. Sinten? Lah saiki lagi ning negara Ngastina. Menapa menika anak kula? Lah kowe iki dadi ratu kok ora awas paningale. Anakmu diayomi karo makne gedhe. Sinten? Rengganisura mau. Kula dawahi pusaka. Mestine wis babar wujute wonten pundi? Engko rak tekan kene aja kuwatir. Kakang Masing yang dados yaksa. Yo. Unlorjo dipun dawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kedah ndherekaken Kanjeng Rama Jodipati. Nggih. Kakang Mas nyatanipun ingkang rayi ngupaya Wanyu parandene meleset. Mboten ingkang rayi ingkang nampi nanging Atmaja Paduka. Ya wis ben. Wah, kowe kudu trima ora usah dadak werna-werna. Inggih kula nampi batobat, kula ingkang sowan wae Prabu, kula ingkang sowan. Lha iki sapa kok nyebut aku Kaka Prabu? Batobat menika anu kok mboten awas paningalipun. Kula ingkang rayi pun para Sri Kandi. Lah rak tenan to Sri Kandi to. Kok nggawa buntelan blonjo wae piye mboten? Mboten Prabu menika jeroanipun peksi antak wulan. Pancen jeroane pancen Sembadra ingkang kudu nampa. Inggih, mila kula aturaken dhateng Kakang, Mbok. Wah. Kabeh wis katon padhang durung.
kok durung. Ayo neng negara Ngastina kono Werkudara. Wah, Arjuna, monggo kula dereaken kok Prabu. Joko menika sinten? Aku ora iso omong karo kowe to Werjanaka. Yen anakmu Abimanyu saiki lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Nanging wujudipun sanes kados Atmaja kula pun Abimanyu. Abimanyu mara ganti busana nggir. Kula wis cukup semene nggonmu sesingon wong karang pradesan jeneng Puja Dewa lan Pujangkara Abimanyu. Prabu, sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Mungkin Arya Pratandha lamun sira kulup ingkang besok kawasa lan kuwat lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Nggih. Upama ta mleset Abimanyu ingkang nggah dampar, ya turasmu ingkang bakal bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ning sak ora-orane ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Abimanyu wis tau tate lenggah dampar, tegese Abimanyu wis tau tate dadi ratu nang Ngastina. Abimanyu Koko Rabu. Kula suwun kanthi sanget. Oh Prabu, kula aturi ngunduraken negari menika dhateng kula menawa panjenengan boten mesaken dhateng jasad kula. Menawa panjenengan boten saken dhateng kula lan sakadang kadean Kurawa. Abimanyu wonten dawuh. Wis tutup. Inggih sampun ya wis mudhun saka dampar. Balekno. Negara iki marang panguwasane Yayi Kurupati mengko sira kulup Atmajaku Tanjungana mundhak miradati kodrating Jawata. Tegesipun yen Ngastina bali ana panguwasane para Pandhawa, sira kulup pengin dadi ratu, Bratayuda ora dadi lho Abimanyu. Haryo Sengkuni, cegat dalan pateni kabeh. Madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marbak bangsa mirat kena sorating surya megolan gunung gunung.
alhamdulillah pun paripurna pun ngantos dumugi enjing. Yo. Nadyan. Kula rumaosi kathah kalepatan, kula rumaosi kalah kekirangan nanging inaminipun tiyang menika dipun wenangaken budidaya mugi-mugi sedaya kula ing ngaturaken menika saged manani penggalipun para lenggahe upamiya dereng kula sakonco nyuwun gunging samudra pangaksami. Yo Semar. Mugi-mugi langgeng pinangantes dumugi kaken-kaken ninen-ninen pinanganten dumugi puputing yuswa tansah sih nyisinian. Yo. Atut runtut dumugi telasing yuswa mbinjang. Yo Semar. Purnaning gati suro sudra jaya ningkang ratso braso tamilah dharmastuti rahayu samya makaryo rahayu samya pinanggih ndara. Kakang Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng ngendika Kakang Narado wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Rayi Para pun Bathara Guru ngaturaken pasegan panakrami sarawujeng ngendika Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, perkencang warudayong, pak pong buk boleng kali cete, sapa sing gawe? Kawula nuwun nggih, Di, Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun lo tampi akarnya bombong rauh yang mana pun yang ngerokok yang sidik pangu dalu-dal asung pambak ini pun matuku Adi Pramesti Manik Moyo. Namun kemarin yang ngerokok ngaturakan putih astut ini pun yang ngerokok kunjuk kerso matuku Adi Pramesti Bathara Guru kula nak-nan. Inggi kakang kula tampi akarnya bombong rauh yang mana mboten langkung kas kecak nuang genceng nganti kolengga Kakang Resi Narado. Inggi sampun mboten kirang prayo gibisawani pun yang ngerokok yang sidik pangu dalu-dal wonten ing Bali Martya Kunda Manik dinten sak mangke menika Di, Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Surapati Bathara Indra padha prayogakno ngendur ngadhep ngarsaning pun Rama Anggir atmajaning Sun Bathara Indra. Kawula nut-nut inggih Kanjeng Rama Bukulun. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Rama Bukulun sembahan kula. Namun dalan ansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kunjuk ngersa paduka Rama Pukulun sembahan kula ing Suralaya, Rama Pukulun Bathara Guru.
Iya Bathara Indra ulun tampa. Ora liwat pangestu lan tampanana kulub Indra, kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Apa dene sira penyarikan prayoga nggonira ngadhep penyarikan. Kawono nonon nuni nggih Rama Pukulun. Samun boten kirang prayoga nggih pesawanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kemarin mau kula ngaturaken sembah, sumung kepeng pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Rama Pukulun. Iya ya, penyarikan lun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Mumpun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Yama Dipati prayoga nggonira ngadhep ngarsa ulun. Yama Dipati. Kawula nutun nuni nggih Rama Pukulun. Samun boten kirang prayogi anggen kula ngabian turung resa paduka Rama Pukulun Bathara Guru. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektenipun ingkang putra pun Yama Dipati kunjuk sandha podo paduka Rama Pukulun. Iya ya, Yama Dipati ulun tampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Rama Pukulun sembahan kula. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra, pun api di? Mesti kemawon andadosaken kejut raosing manahipun Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke sanes pepanggihanipun para Jawata ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Bale Martiyukunda ewadene ingkang rayipun Manikmaya ngatur rawuh jengandika Kakang Resi Kanika putra madyaning Paheman Bale Martiyukunda manik dinten sak mangke menika Kakang Narada. Estunipun kejot raosing manahipun ing raka ing sidhi pangdaludal. Dene sasampunipun kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Rikelenggan sak mangke ing raka tinimbalan sowan wonten ing Bale Martiyukunda manik. Bidal. Saking sidhi pangdaludal mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing raka ing sidhi pangdaludal. Kejawi namung enggal kula nampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Dene paduka ngapuntenaken pasewakan ing beneh klanadat ingkang sampun kepareng lamba barana ingkang raka ing sidhik pangdaludal Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, punapi? Sawetawis kula raosaken kaiwangan katingal tentrem, ayem, miwah jinem. Sedaya para dewa, para dewi, para hapsara, hapsari sami gesang mawonten ing kaiwangan kanthi kebak ing kanikmatan. Nanging boten kanyono-nyono. Pinten-pinten dinten menika teka wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing kawiyat. Akarya gureh rongaipun para dewa para dewi. Satemah kathah ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus pados papan pandelikan krana jerih kelawan goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Kakang menawi Kakang Narada priksa menapa ta ingkang dados sababipun dene wonten lelampaning kados mekaten kepareng mbah barana dhateng ingkang rayipun Manikmaya Kakang Narada. Alah dalah. Nuwun mapunten lho, Di. Pandangon paduka menika mujudaken satunggiling panodi menapa saestu lair batos pandangon. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Narada paring dawuh mekaten. Ah nggih. Sapa pengen dados dewaning para dewa? Nalindraning para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun malih kok wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing panguwas Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara itu manduk wonten ing kayangan kemawon paduka dadak mboyongi sowanipun ing raka ing sidhi pangdaludal lan nyuwun mriksa dhateng raka pun Bathara Narada. Kakang Narada, punapi? Ingkang dados kami tuwaning kayiwangan menika sinten? Ingkang raka. Monggo kula menika namung jejering nalindra. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun Kakang Resi Narada angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang adamel cangkriman. Teka kula ingkang ambatang cangkriman menika piyambak. Temtu kemawon wonten ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru. Wondene ingkang kula dapuk nyangkrim menika namung jengandika Kakang Narada. Mula kula semanggaken dhateng paduka Kakang Resi Kanika putra. Ah, dalah nggih, nggih. Namun nuwun sewu lho. Menawi pambatangipun ing raka
ing sithik pangudal dal menika mboten cocok kalian penggali paduka. Kula nyuwun pangapunten, Di. Mboten dados menapa, Kakang. Saking paningalipun ngroko ing sithik pangudal dal, kula nuwun sewu. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika, istripun wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten kawis upaminipun menapa kemawon setunggal. Wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi saged ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula tingali mboten wonten lemah ingkang sangar kayu ingkang aeng ing saged nuwuhaken gara-gara. Angka kalih. Inggih menika satunggiling brahmana ingkang tapa. Monggo saking paningalipun ing kraos di pangudal-udal ugi mboten wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa. Angka 3. Satunggiling satriya ingkang lereh kasatrianipun tumunten ambrahmana lan anglampahi tapa brata. Menika ugi mboten wonten. Inggih. Angka 5 inggih menika titah ingkang malik tingal. Tegesipun titah ingkang kepengin panguwasipun ngembali dhateng panguwasaning para dewa. Contonipun duk nalika kayangan menika linurup dining nalindra inggiling oyo Prabu Naga Pracana duk nalika semanten toto gelar lain Naga Pracana kepengin gayuh Dewi Supraba nanging batos piyambakipun kepengin dados nalindraning para dewa ing kayiwangan menika ugi saged dadosaken gara-gara menika ugi mboten wonten. Inggih Kakang. Lajeng sinten ingkang kakarya gara-gara menika Kakang? Kula nuwun sewu. Menawi ingkang raka badhe munjuk atmasa paduka dipunasi bener kur guru langkung prayogi menapa mboten langkung sae menawi paduka dipramesti Bathara Guru langkung rumiyin ingkang paring dawuh mangke kula jumbuhaken kalian manahipun ingkang raos di pangdaludal di mekaten munggah tripun ingkang raos ing sidi pangdaludal pun Bathara Narada adi pramesti Bathara Guru long-long ramyang ninggon driya Riwang Candra katawangan sumuk ing jas katu ritan limut kabiyataning rojit ramrmengdri ya Ma Nawong Kakuwonging Kakuwonging Bang Wiseso Astunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada menapi menapa ing paduka dawuhaken menika wonten setunggal ingkang sisip lairipun ngados pundi paduka paring dawuh mboten wonten satra ingkang ngalampah tapa monggo miturut paningalipun ingkang rayipun Manikmaya gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika mboten sanes kejawen namung wonten satunggiling satriya ing nedheng tapa brata namung kemawon satriya menika mboten nglerehaken dhateng kasatriyanipun tetep angrasuk jiwa kasatriyan namung sak mangke nedheng lampah tapa brata dalah ha kanthi mekaten menapa sampun paduka ngendikaken menika cocok kalian pemanggih kula Kakang Rodo nggih ngraos mekaten ha nggih menawi mboten klentu lho Di menawi mboten klentu nggih menika pamadyaning Pandhawa pun Janaka anggenipun lampah tapa wonten samudra anakan ing mapan wonten lengkaing gunung Himawat
mongko jano kang dipun lampah topo menika mboten salamaing tiyang nglampahi semedi. Kanthi alampah semedi mangambang wonten tengahing samudra. Satemah karya gara-gara wonten ing kayewangan, leres menapa mboten? Kakang Rudo jumbuh kalian paningal kula. Arjuna nedheng alampah topo ngambang wonten tengahing samudra. Sak menika kula badhe nyuwun mriksa. Menapa? Janaka anggenipun lampahi topo mangambang menika nggadahi kegayuhan menapa? Mangkriyen to, menika kok malah kaya wong cangkriman to. Panjenengan estripun sampun mangertos nanging kula ajri nglangkungi dhateng pangwasipun Kakang Resi. Ha nggih, nggih. Mawi telu mekaten kula nuwun sewu. Janaka anggenipun topo mangambang menika piyambakipun kepengin gayuh kanugrahaning dewa. Inggih menika kanugrahaning Jawata, wujudipun wahyu, wahyu lelananging jagat lan curing bawana. Mongko Janaka menika rumaos sampun trep lan sampun jumbo kalian kasatriyan ingkang sampun dinampan. Kewajiban kasatriyanipun Janaka menika sampun komplit. Piyambakipun tautate dados jagoning dewa, mangrurah satru murka Prabu Niwata kawaca wonten ing kayuwangan. Tortola labuhanipun Janaka tumraping jagat menika inggih sampun boten sagedipun wical mawi cacahing driji. Sampun marambah makaping-kaping titah ingkang angkara murka menika sedaya dipun sirnaken dening pun Arjuna. Mila sampun satrepipun menawi Janaka menika anggaya wahyu lananging jagat. Gumantung dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe maringaken wahyu menika dhateng pun Arjuna, menapa wonten penggalian sanes saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Kakang, wonten dawuh. Miturut Kakang Resi sampun jumbuh lan sampun trep. Inggih. Dhateng sinten malih cobi? Wahyu lelaranging jagat menika badhe dipun paringaken kejawi namung panengahing Pandhawa. Inggih menika pun Arjuna. Kakang Rudha kasinggihan mekaten. Mila istunipun kula sampun menggali babakan kanugrahan ing badhe kula tedhakaken wonten ing Madyapada. Wondene kanugrahan menika ing winastan Wahyu Purbaningrat. Wahyu Purbaningrat kasinggihan mekaten. Kakang Rudha, kejawi wahyu menika dados wahyu lelaranging jagat, esunipun wahyu Purbaningrat menika kinarya jangkepipun wahyu cahyaningrat. Loh, wahyu cahyaningrat kasinggihan mekaten. Menapa Kakang Rudha supe nalika ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati menika wonten sekawan cahyaipun, setunggal cahyaningrat, angka kalih wimbaningrat, angka tiga reksakaningrat, angka sekawan juwananingrat. Cahyaningrat wahyuning ratu, wimbaningrat babuning ratu, reksakaningrat wahyuning patih, yuwananingrat menika wahyu wadat. Mongko Arjuna ingkang keduga nampi cahyaningrat tegesipun Janaka menika ingkang badhe nurasaken sarta nerusaken wijining nalindra wonten ing nuswa Jawi. Mongko nalika semanten wimbaningrat tinampi dening pun wayah ulun Wara Sembadra ateges sampun trep menawi babuning nalindra daup kalian inggih menika wahyu ning kanalindran ingkang sak mangke badhe matedhakaken nalindra nalindra ing mapan wonten ing nuswa Jawi kakang. Ah, iki iki lajeng kepareng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dinten sak mangke gandeng Janaka sampun numbas kanthi alampah topo tegesipun inggih namung Arjuna ingkang sak mangke badhe nampi wahyu Purbaningrat jangkep gesangipun Arjuna minangka dados pepethinganing titah, minangka dados unusaning jalma. Piyambakipun sampun ngrasuk wahyu kanalindran, ugi sampun ngrasuk wahyu lelananging jagat. Inggih namung Janaka ingkang piniji minangka dadi wiji sejati ingkang satemah sakmangke dados unusaning titah, ingkang sakmangke dados utusaning para Jawata mangrurah satru murka wonten ing jagat menika kakang. Ah inggih, inggih. Lah ingaten kula sampun mathuk. Saha kula sampun gathuk. Gandeng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun paring pangandikan bilih Janaka ing badhe nampi wayu Purbaningrat. Tumuntun samangke ngroko cumadhong dawuh, menjang menapa anggen Paduka badhe patedhakaken wahyu Purbaningrat dhateng wayah kula pun pamadya. Kakang Rudha, sapurnaning masewakan menika sampun titiwanci Janaka nampi wahyu Purbaningrat. Mila kakang, samangke kula ari tata-tata cecawis ubo rampenipun samapta ing gati sawiga ing diri anggenipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru badhe matedhaken wayu Purbaningrat dhateng wayah kula pun Janaka. Kakang Rudha
sidem troning pasewakan padyogong lan bosabo kaprapan tening sang nalendra tama mangu-mangu mangonengi lir wuwu sing duka cipta ber budi mandana raras dumadining para patan kayiwangan Bali Martyo Kundha Manik nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Sang Pramesti Bathara Guru saengga samya tumungkul ing kisma Sangya Para Jawata datan wonten ingkang semambeng ngrembak kejawi amung kami tuwaning kayiwangan nggih Sang Hyang Pikula Narada didhem midhanget pangandhanipun Sang Hyang Bathara Guru ingkang pungkasan datan ana ingkang mubah, datan ana ing musik, nadyan samirana dalem mampah gegodhongan tanan ngubah. Meger-meger Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya pratima, kencana, pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayaning Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya golek kencana. Melenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwa kenca kenang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing mriki sebal pun amuk apa to kang dadi darunane ora nomancan ora kek gejah medha saka wandilan kejawi namung sewaning dewaning panggoda pangrencana nengge Sang Hyang Permoni ya Sang Hyang Pikulun Bathari Durga nerpepeh nerpepeh pindha sata matarang anak karya cingak sanggyaning para jawata sanggyaning para dewa sanggyaning para dewi Thank you.
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak Pombak ing samudra Kanggeng Pawito denceng Dencengan Bok Bok Mas tu nomo sidam Sekaring bawono langgeng Kakang Roto Berapa ini? Menika mboten pangling dereng ngantos purnanggen kula. Dawuhaken timbalanipun ingkang rayi, teka menika wonten sowanipun Pandya Betari Durga inggih pun permoni Kakang. Ah, kenceng warudha yang mak pak pong mbok boleng kali cedhe sapa sing gawe. Inggih kasinggan mekaten menika pun permoni ingkang sowan. Wah, lah kek ana apa bocah iki kok sowan yahene? Wadah mongkole nyandang lah kok, wah meblok kaya ngono. Tumunten ngati balono di, menapa wigatosipun. Kakang Rudu, kulaturi lenggang keng langkung merayogi, ya ini ngisahkan dawu. Durga permoni, podo kandir harjo sak prapto kita neng kayuangan Suraloyo permoni. Batobat, sode selikor dino, buku lontar sabino yang aneng ngawi dadan. Nereng sambi kalau sewan kulo keparang kulo kantor akan sembah. Semua kemeng mabek di kulonjo ngerso matuko iwang ati bukulun Yoyo Durga Luntombo Orang liwat pangestu lun tambah nono Kulapun dinggo jimat pari pindah yang nono ingkasan dosan bukulun Ah berkencang waruda yang Durga pada samet Mengitu nipun iwang roto wilujeng bekti kulokonjo bukulun Ayah ya Luntombo Pangestu lun tambah nono ya permoni Kulapun dinggo jimat pari pindah yang nono ingkasan dosan Ana wigati apa kita sowan? Mara kakek matur marang Adi Pramesti Bathara Guru, Pandya Betari Durga. Nun inggih ngestaken dawuh pukulun. Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Dene kita sowan tanpa ulun timbali, ya bener kita kuwi dadi ganeping Jawata. Tridasa Watanawa. Nanging papan kita ana ing jagat Mula pendak-pendak kita sowan kudu nampa timbalan ulun nanging ya kene titik kelungguhan samengko kita mboya ulun timbali teko munggah ana ing kayuwangan Batari Durga tumuli matura marang panjenengan ulun sawu-sawu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun ya ora dadi apa Durga ingkang sepisan sowan kula ngersa paduka iwang adi pukulun menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Yoyo Luntombo Akaryo bombong tiasulun Dini tunggap ongko kali Estunipun kula menika namung badhe nyuwun mriksa pukulun Menapa kula menika tasih winengku dening paduka pukulun Lirik kita matur kaya mengkono Batobat Kula menika kemutan saderengipun kula menika dipun sotaken dening paduka Iwang Adi pukulun Pramesti Bathara Guru Kula menika pun wujudipun Batari Uma Ingin nalika semanten saged angrubuhaken bebeteng jiwa kadewatanipun Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan paduka tansah gandrung-gandrung kalian kula. Iya. Durga ulun isih kelingan. Nalika semana pancen ulun nganti ora ngerti marang jiwa ulun yen to minangka dadi dewa. Wekasan sasar susur tumindak ulun marang jeneng kita. Tobat. Menawi mekaten paduka tasih kemutan bilih. Anggen kula tansah andon tresnan paduka Iwang Adi pukulun menika ngantos nuwuhaken jabang bayi ingkang samangke nderek kula gesang wonten ing Madyapada inggih menika putra paduka pun Dewa Srani iya menawi ngaten madu
Paduka tasih ngakoni menawi Dewa Srana menika putra Paduka. Iya ulun isih ngakoni lamun Dewa Srana iku Yatmaja ulun Durga. Matur sembah nuwun pukulun. Dene sowan kula nesa Paduka Iwangadi pukulun menika wonten gandeng cenengipun kan putra Paduka pun Dewa Srana. Gandeng cenenge kelawan Yatmaja ulun Dewa Srana. Kasinggihan mekaten. Banjur apa kang dadi wigatine? Pukulun mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika Dewa Srana tansah nangis wonten pepangkonipun ing ngabdipun Bathari Durga. Piyambakipun motah dhateng kula, gandeng Dewa Srana menika midhanget bilih dewa menika badhe matedhaken kanugrahan. Iki menika wujudipun wayu purbaning rat. Wayu lananging jagat lan curing bawana. Tumunten Dewa Srana samangke motah dhateng kula bilih piyambakipun menika kepengin dados lananging jagat lan curing bawana pukulun. Ngantos kula ndhaken pepinginanipun Dewa Srana menika piyambakipun boten purun. Trimangen datali murga tresipun nglampos diri menawi Dewa Srana boten saged gayuh wujuding wayu purbaningrat. Mila ingkang saking menika pukulun. Sawanipun ingkang abdipun Bathari Durga wonten ngarsa Paduka menika, menawi Paduka menika tasih ngemuti bilih Dewa Srana menika putra Paduka. Mbok inggih wonten sukune lan ing penggalih. Paduka maringaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srana. Awon menapa menawi putra Paduka menika ingkang dados lananging jagat lan curing bawana ateges saged anyembo dhateng kuncane asma Paduka Iwangadi pukulun minangka dados tiyang sepuhipun pun Dewa Srana pukulun. Durga kula wonten dawuh ulun lagi wae rembugan kelawan Kakang Narada lamun sejatine wahyu purbaningrat lananging jagat mau mbuya bakal tinompo marang Dewa Srana. Sabab ngene Durga. Wong kang bakal numpa wahyu mau tegese wis akeh lelabuhane tumraping jagat. Luwe-luwe syukur bagi bisa labuh tumraping kayuwangan. Lah saiki ulun nyuwun priksa kelawan kita. Apa to lelabuhane Yatmaja ulun Dewa Srana marang kayuwangan sayekti durung ana. Apa lelabuhane Dewa Srana itu tumraping jagat sayekti uga durung ana. Duh nyono cerak nyono yento nganti ulun maringake wahyu kelawan Yatmaja ulun sinenggu ulun kuwi dewa ingkang mbuh adil dewa ingkang ora bisa kinarya patuladan mula kang sangka kuwi ya Bathari Durga yento Yatmaja kita ya Yatmaja ulun Dewa Srana kepingin kedunungan wahyu kudu gedhekake lelabuhan tumraping jagat kudu gedhekake lelabuhan tumrap jiwa kasatriyane iku ingkang wajib dilakoni dening Dewa Srana. Ora kok banjur dumeh Dewa Srana kuwi Yatmaja ulun tumuli Dewa Srana bakal nampa wahyu saka panjenengan ulun. Mengko sinengguh ulun kuwi dewa ingkang ora adil bakal dipoyoki dening para titah, bakal dicacat dening para titah ing mapan ana ing jana luka. Mula kang sangka kuwi Durga, yen to sowan kita nyuwun kelawan panjenengan ulun Dewa Srana supaya kedurungan wahyu purbaningrat sing gedhe pangapura kita. Ora jeneng pun ulun ora tresna kelawan Yatmaja ulun nanging sayekti ulun kudu laku adil ulun kudu manjing minangka dadi nalindraning para dewa ingkang ora kena mban cindhemban siladan. Mula mat Dewa Srana kandhanana tuturana supaya nggedhekake lelabuhan luwih dhisik. Lamun Dewa Srana mboya duwe lelabuhan sayekti taunana windanana Dewa Srana ora bakal kedunungan wahyu tekan jaman apa wae Pandya Bathari Durga. Caca muntab lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidupnya mangolon caka wadananira mbranang ing bong batobatoman kroyo-royo kula sukan ngarsa Paduka Iwang Pikulun jebul pinanggihipun kula nampi pangandika Paduka ing mekaten menika kala wandadosaken tatu lebeting manah kula kula tampi pukulun kula tampi pangandika Paduka menika ateges anggen Paduka ngakoni bilih Dewa Srana menika putra Paduka menika namung kandhek wonten ing pangucap wonten kababar wonten ing pakarti boten lahir batin anggen Paduka ngakoni Dewa Srana menika putra panjenengan nyatane anake duwe pepenginan wae bapakne ora minangkani batobat keloro-loro raos ing manah kula pukulane Paduka sampun boten tresna karo Dewa Srana
dinten samangke malah kula nyuwun pamit dewa srani badhe kula pejahi piyambak kula. Samar pamoring sukmo sinukmoyo sinukmoyo winayo ngasapi ong sumimen telenging kalbu pambukaning warono ong Durga sing sabar aja kesusu mundak kesluruh dalan buntu. Mboya payuga lamun kita bakal paring pidana kelawan Dewa Srani jer Dewa Srani ora luput. Kajengipun. Kajengipun badhe kula pejahi. Kula sampun matur nek Dewa Srani ora kelakon kedulungan wayu dheweke arep golek dalaning patimbangane Dewa Srani anak kula menika nglalu. Luwang kula pejahi piyambak kemawon matur tobat. Panjenengan menika maring pangandikan ngakoni nek Dewa Srani menika putra panjenengan. Ning nyatane kabeh mau goro. Kala wase wau namung goro. Panjenengan boten ngakoni putra panjenengan pun Dewa Srani. Nyatane Dewa Srani badhe nyuwun wujuding kanugrahan kemawon, panjenengan boten maringaken matobat, Pak. Sakit manah kula. Iya, Durga. Iya. Iya dos pundi? Nyatane ya ora iso mituruti panjaluk ya anak batoban pengen niku mbok ya krasa. Biyen dek jaman panjenengan niku ngayonake mbokne piye ora? Batoban. Awan ora nggo bengi-bengi ora nggo awan. Nek ora ketemu Bathari Uma bingung. Nek ora sumandeng Bathari Uma bingung ning bareng saiki anak-anak batoban ora ngakoni karo anake dhewe menika piye piye. Sakit manah kula mulun sakit. Mendak dina krangkring krangkring tak kira nek nggawa pi jebul ming beltok betobat obat ngajeng griya menika nganti jeblok tinggo tindak Bathara Guru ming kepengin ngiri-iri karo Bathari Uma saniki barang wis kelakon anak-anak betobat obat ngakoni anake wae ora gelem anake duwe penjaluk wae ora minangkane panjaluk anak menika terus bundi wong tua sing piye Hong Mas tu nomo sidap mboten Hong kalau nyamun gue ingin pengantin ke Paduka iya Durga ulun bingung mboten saya bingung saya mending ngolah turi menggali awrat pun di Janoko kalian pun Dewa Srani menawi awrat Janoko kalau nyuan pamit Dewa Srani badai kalau pejai ning nek awrat Dewa Srani putra penjenengan wayu porban ingat kedah dipun tampi pun Dewa Srani pukulun ing Pandito kang kinaro wangsit pindo kumbang ngajaping tawang Hong iya to Durga yen to pancen kaya mengkono ulun kudu madeg minangka dadi wong tuwa wong tuwane Dewa Srani mula kita wajib nekseni apa kang dadi ucape Bathara Guru seksene ana jagat saisine lamun dina samengko Bathara Guru bakal maringake purbaning rat kelawan Dewa Srani. Ya, mangkir yen, Di. Kencang aru dayang, mak mak pong, buk bolong kali sedih, sama si gawe, lah kok ngaten. Wah, lah penjalan mikol dos bundi loh, Di, penjalan mikol dewa. Mengko nalin draning para Jawa to mboten ketang mboten kenging mencra mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe dereng dangu angin patuk paring dawuh badhe marangaken wayu menika dhateng pun Janaka nanging barang suwanipun Durga
tumuli malih paningal panjenengan maringaken wayu dhateng pundi Wasrani menika dados pundi ingkang leres ingkang pundi ingkang leres inggih menika purbanirat badhi kula paringaken dhateng pundi Wasrani kakang Rodo jalaran Dewasrani menika anak kula piyambak menika atmaja ulun menawi ngantos Dewasrani menika mboten nampi wayu purbaningrat ateges kula badhe kecalan dhateng atmaja kula pun Dewasrani kana Dewasrani pilih supados pados margining pejah Kakang Rada ah mangkirian to mangkirin sedaya bab menika dadi pun rembak kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun panjenengan kan mriksa janaka menika sampun lampah semedi mongko napa sing dilabuhke janaka tumraping jagat menika sampun komplit panjenengan ugi sampun maring dawuh Kakang Rada purbanirat menika badhe kula paringaken dhateng pun janaka lan bareng wonten sawanipun durga kula nuwun sewu lho panjenengan menawi ditangisi durga kok rubuh adeking jiwa kadewatan sampean lah kok dadi ora duwe jati diri panjenengan mboten gadahi kendali diri mekasan panjenengan rubuh-rubuh gedang amargi panjenengan welas kalian tangisipun Bathari Durga tumuli jabel pengendukan yang sampun paduka dawahaken menika kala wau wah nuwun sewu lho di menawi ngaten menika panjenengan menika kula nuwun sewu dados dewa sing ora iso dadi patuladan dados jawata ing mboten saged dados panutan sampun dawaken timbalan lah kok ah mencla-mencle kula ingat sabda Brahmana Raja sabdaning Nalendra pangandikaning ratu ora kena wola-wali kaya Wikrisna tumameng drancang seta tan kena lumebek ning panjenengan mboten lah kok malah panjenengan menika marah-marahi karo para dewa-dewa supaya mencla-mencle gunemane esuk dhele sore tempe menika dados pundi inggih kakang mboten inggih mereka tadi pun rembak orang mengingkai ini mereka perkara jagat lho di perkara jagat penjenengan ngelabui datang putra penjenengan Dewasrani ini para dewa ini pun pada mireng sedaya hapsoro hapsari wis sampai mireng ini wayu purbanirat badi penjenengan paling akan datang pun janoko terus malik tinggal lah menikah mangke dadi rasani pun para jawata dadi rasani pun para dewa dadi rasani pun para hapsari ya nek ming para dewa sing pada ngerasani nek nganti tekan jagat para titah padha prisa apa ora tetel ka nalindran sampean apa ora rubuh ka nalindraning dewa sampean eh nuwun sewu lho di menika kedah ngatos-atos inggih kakang mboten inggih panjenengan kedah wonten pangandikan ora mung inggih inggih nanging tumrap kula sareng kula pitang-pitang jebul tasih awret Dewasrani kakang waduh waduh lah nika menawi sampun boten saged dipun emotaken menika nggih sumangga sumangga ning kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu ati kula gelo. Manah kula keduwung. Keduwung perkawis menapa? Keduwung perkawis pangandika paduka ing sampun paduka ngendikaken. Kula sampun remen bilih paduka menika tetepi jejeke ngadil lan bebener. Ning merga saka apa kalih Bathari Durga pekasan bener lan adil sampeyan mangsisihake. Tumindak sampeyan alisir saking anggrang-gring kautaman menika boten prayogi. Mboten prayogi tumraping kakang nanging prayogi tumraping kula. Dasaripun menapa kok prayogi tumraping panjenengan? Mergi kula nuruti anak. Anak menika dituruti nek apik panjaluke. Nek nek ora apik panjaluke anak menika dikandani ora kok mung dituruti saben dina, apa-apa dituruti. Menika mangke putra dadi wong uga ngumbang, ngunggahi umpakan tegese ming sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Ora gelem budidaya, ora gelem bebodro. Bosane ora tau diwulang. Kon budidaya apa-apa mung dituruti, apa-apa dituruti. Wah, menika mangke bocah mung barang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Nek wong tuane wis ora ana, bocah menika mangke badhe ketayalan uripe, ora iso nglakoni urip. Nganggo sikile dhewe iki. Inggih. Inggih Kakang Rodo. Pun sampeyan dados pundi? Nek panjenengan di prawi Bathara Guru tetep maringaken Dewasrani menika purbanirat tinampa dening Kang Putra. Monggo, mboten napa-napa. Ning kula isin. Kula isin. Isine Bathara Rada, kula nuwun sewu, kadewatan kula konduraken. Lho. Kadewatan paduka konduraken kados pundi? Kula mboten jabat dados dewa. Kula wangsulaken. Dateng kula, dateng panjenengan. Lajeng Kakang Rada badhe gesang wonten ing pundi? Wonten ing jagat. Gunane apa kula urip ning kadewatan nek dewane sedo merosak tumindake? Gunane apa kula repon ning kayangan nek wong-wong kayangan wis padha mingerke blate kaya sampean. Ora ana gunane. Luang campur titah ning Madyapada malah kepenak uripe. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu mboten ateges kula menika ngina dhateng para Jawata mboten. Ning pambeganing dewa
panjenengan sampun tan prabita pambeking satuwana tinimbang urip ana ing kayangan campur para dewa ning pakartine kaya satuwana luwung urip ana ing alas campur satuwana ning iso diatur uripe. Inggih Kakang, mboten inggih. Menawi ngaten Kakang sampun ikhlas nilar kula. Mboten ikhlas sebab napa? Nggo ngapa nunggoni ratu ning dewa sing bosok atine? Nggo ngapa kula tatakon? Amin perkara bedane durga ing panjenengan terus malik tinggal. Sing marai kepencut napane to kula tatakon? Sing marai kepencut durga niku napane? Nek biyen pancen iya. Bedari durga menika tasih wujudipun bedari umum menika wah kayangan menika geger. Aja kok sampeyan kula niku nek ora ngrumasani tuwae mbok. Ning gandeng sampeyan sampun ngayunaken bedari umum inggih kula temo ngalah. Ning saniki kula aturi menggalih lho Di. Mumpung tasih padhang rembulane mumpung tasih jembar kalangane. Monggo to. Kula aturi ndandosi dhateng pangandika paduka. Sampun ngantos cetel kanal kadewatan paduka namung awit saking keseluruh tumindak ing klintu lho Di. Menawi Kakang turut dosa mangke ngaten kemawon. Badhe ngiklasaken kadewatan sumangga kula tampi kadewatan paduka Kakang Rodo. Menika sampun kula tetepaken bilih kula badhe marangaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srani. Menawi Kakang Rodo mboten cocok, menawi Kakang Rodo mboten matuk, kenging Kakang Rodo lereh kadewatan kula aturi nilararken kayangan Suralaya Kakang. Dayang pak pong pak pong bu bolong kali jodoh sama sing gawe nongko bosok di kopiok kari betone aduh lah kok dati ngaten tadi menjelam ini lah kok dati kan pilot karo betari durga ngantos penjenengan ngiklasakan betara-betara mandap montering jono luka inge mboten apa-apa mboten apa-apa pun lu antepi ini bangane kulo dati dewa dewa sing sasar susur tuh minta luang kulo dati titah menteng alam padang. Kula aturi nampi kadewatanipun Bathara Antarada. Kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Kakang, mbok inggih kula aturi menggalih. Sampun mboten saged dipun menggalih. Mriku sampun kula tetepaken. Menawi Kakang Rodo mapan wonten ing jagat badhe mapan wonten ing pundi? Elo, perumahan pirang-pirang kok angelan. Rumangsane anggepe, "Ah, apa Bathara Antarada iki ora iso kontrak apa piye?" Kula menika gadah harta, kula menika duwe kekuatan. Ha kok panjenengan ngembe kare kula? Punya ngilani karo Bathara Antarada arep mapan endi sedulur kula oke lho Di sedulur kula pirang-pirang mula sampun ngantos panjenengan menika ngawatiraken dateng pun Bathara Antarada menawi telu mekaten sampun mboten sagedipun kundeli ginanipun menapa panjenengan kundeli dateng kula wong panjenengan ing kerasaken dateng kula mang penake le sampean nuruti karepe Bathari Durga nene ana abang biuning kayiwangan ana legregeting kayangan sampean ampun sambat kali Bathara Antarada. Pak Karti sampean ajeng kula sebar-sebarke teng donya iki.